gede sing itu. 88. Heh? 88. Olo-olo. Nomere. Dengkol mutune sing 8. Ayo. Aja apa. Yo kae. Ben lek. Ini tunggal. Pokoke orang kopi. Mungkal arit. Arit anyar. Arit. Ngerti apa, Lek? Sempet. Wis mesen sapa iki? Sing mesen sapa? Gede. Ya, rampungnya. Tapi kong, Nggih. tapi teko wis. Arete karek. Wis mesen. Wis. Piro? 10.000. Oh. Hmm? 12. Doro. Doro gulane iki. Iya kan, rek enom. Hah? Rek enom. Ya sing enom. Ngejalan Pak Boy kono. Tuku ki sing rega 8, 9 ngono. Dasmu cilik kok. Ngopene iki gak suwi. Kasih apa? Ora iki lho dorong metenge kapan? Menceng-menceng goblok. Mosok? Lho, Oh lho. cilik yo kebuan kok. Cilik nemen kebuan 4,5 tahun kok. Agak meteng. Topimu bukan? Topimu lho, rambutnya sak Indonesia. Potong rambut pura we. Apa ya? Topimu sak pira? Kudung. Ngelek piye lho? Lah, Merenges kok ngono lho kok. Lho. Iya. Wah, kot bot jenenge? kameran kok. Apa jenenge? Gogot sing ngono lho. Lho. Cak. Got kowe. Nggih? Got kowe. Mosok? Kon atur-atur Ngendi? midi. Kowe. Kowe lho. Kok Ora. Lah sing atur sapa nek? moto. Hah? Foto. Foto. Wis bar. Wis. Kapan? Ya enggak. Lah kowe wis diatur. Iya. Kowe bolone. Wah. Bolone. Kamu gak diundang. Bolone Wah. plek ora diundang, moro dhewe. Bola plek iki rasa diomongi moro dhewe. Makan bersama, ya. Gule parawan. Yo ngarek-ngarek. Dus kok. Nang ndi to? Dus kok. Lah ya. Gule parawan. Bu. Krengseng ae ya. Nggih. Nasi sego pupuk. Pak pedus ya. Ora nang sego kono. Nang ndi to, Lek? Iki. Sungkan moro-moro mangan. Iki apa? Ora dikon. Wis momo kon kan nek bengi kan dikon. Sesuk-esuk ngetalo, mle wedhus kan menak ya. Lah dikon ya sungkan kundangan tok ae. Pokoke makan bersama tok. Lah nepi kon. Nepi? Nomor. Togel. Haram. Oh, sapa haram nek dik kok ngeceng haram. Insyaallah ki nggih memakai kecerdasan. Dasan. Ngitung, nyeket dhewe. Dik nomor ngono. Dino gunakan dino. Gak metu-metu, Wae wong tongta. metune iki pas aku lewat ngono diomongi ya. Iya. Nang wet gede-gede ngono lho. Yo nul-nul, bolak-balik metu nul-nul.
ngono. Eh, Ya apa? nek ngawi ke? Suwe wisan pas ngedes kae. Mau saiki gak metu 00 lah. 00 mulak balik. 66 yo ngono kuwi. 6 aku enggak metu. Nek ngawi ke? Wit gede-gede gitu. Aku tak nggo sing krungu. Enggak. Wes, ngono. Oh. Kudu ngilu cepet sik sak kira rambuté. Gondrong ora. Heh. Wes. Ngetak Pak Pur dhewe kok. Tak terne rono. Apa kuwi? Dang. Dang. Cukup yo. Hah? Lu ngebiung-biung. Kancane apa tuku sapi? Gorolas. Wes, teko. Goro. Bu, yung tau arat iki. Yo. Ipo. Gari kita. Kita. Apa? Gari kita. Kira ora 14 ho? 12 malar. Kira 12 we. Ro wes sampe dilihat. Oh, sapinya aku roh. Ning ndi? Patene sik ong sini. Gah, ben HP bu ben muni. Wah. Ya, perdete gak tiap muni kowe. Enak. Gowo iki berarti. Sapinya loro tok. Lurut. Sing mbok tuku terpas iki karo Bon, kebon. pokoknya kita nek larang pokoknya. Kebone piro? 18. 200. Gowo ra wis. Wah, Kumpul dia. kamu Karo aku siji. Sina. didekmu. Didekmu. Bisaku larang men. Kamu Lah iya. Nek cirekku tak kowe ilmu mbok tak barek kae bareng mangan kok. dulu kamu ya larang. Oke, ngono gas aku. Iya. Di modele. Lah warnane apa, Bang? Yuh, brah maneh ya. Metal apa super? Super. Wih. Anu yo kulit halus ya pakai ya? Iya. Yang ngono kelas ngapi iki. Teget cak patek ketara. Action. Nomor piro, Man? 24. Bara betul-betul. 98, Bang. Dan nunggone tak jari. Salah nulis. Wolu-wolu. Wolu-wolu. Ada lah. Aku aja pergi lagi 50 ya. 0088. Betul nih. Salah nulis ta, salah. Lah ya. Tak mui kayaknya nomor ya, Man. Tak gue murang. Enak. Piro? Tak diunyer tok krek. Piro? Heh? Piro? 0088. Wolu-wolu piye iki kok pembaran patang dinyo. Pembaran kabeh aku. Seketane main lho. Kamu gak nekate nang mamu dhewe ra tinggon wong masa gak nek demite ngetokno nomor. Itu jenengan. Demite awake dhewe. Pas kase apa 8 diangkrek lem 8 wae. Ya, Wis ya, bagian lho. kok kowe. Heh? Wis bagian kok. Napa? Ndelok nomor bagian. Piye? Enggak. Piye apa pitik ngendok? Oh. Dar. Dar ngendok. Wes, wes sik. Kabut. Nanti. Ya. Bungkan aku. Engko sore ae pisan ya. Bar ngopi ya wis, engko sore mangan bersama. Ojo pe apa to? Kekuan to? Kekuan anak Indra ya. Sewune mboke to. Oh sawune mboke. Sewune mboke ikan. Tak kalau kekuan. Sewune mboke. Lingker ngene. Hah? Ini mbok sewone apa ora? Nggih. Iya to.
Apa nih? Tunggu mati. Oh, gung. Wis. Mestine sanak sewune. Mancing iwak nang anu kali ngono, iwak gede. Kaki. Ini nek ketung gigi. Iki balami. Iwak pas ngono. Jadi ini Juga tau. cilik jane ya. Ayo, biasanya kan kayak ngobat ya. Rendeng. Tiga ngerak kok rendeng. Iya? Landep no. Sing gene bunga pepehne kayak koyo sing gawe kuwi to, arit kuwi ya. Coba nih. Sing menak bengi tang-tang pepehne sik kuwi kayak kuwi ya. Pas sore ya. Oh, pas sore to. Lekmu ya. Oh. Enak kok lekmu Mas gak ngerti ya. Pakai kali kok. Nek bengi pepehne sik. Butune anu. Iki bos komenyo ya. Enggak singkal sapa ora? Bos ya? Enggak singkal. Singkal. Heeh. Juga iso. Mosok. Ya singkal ya rasa to. Mung arit kecok gantung. Ben pupukan kabeh sak dhuwur. Nek mumpung iso. Sing klepak ben ngelak meneh. Mana ke pabrik ngono. Mosok. Wong gilas iso. Ben gak kelat ben. Nah gilas iso. Oh. Ini singkal no. Bajak. Masih iki gak pucuk tok no kabeh sak dhuwur. Gomplang kok. Buang kok. Kuping. Ben gak kelat. Ben anu, ben koyo pacul ngono ya. Ben bodong gawe singkal. Ben pupukan kabeh, ya. Pupukane yo gembel ta bae. Bajak. Lemah priket tok. Bajak biasa menak. Lemah iki lho gak anak kompose. Lemahan anak kompose yo dipak-pak. Nih. Biyen kan ketong-ketong bijing sawah. Akhirnya nak. Ayo. Ini bajak gliyake sak rampung. Gantian. Apa-apa? Tabuk nih. Mana kata? Tegani kan. Tegane kene. Ya, bersama saya. Ujung-ujungnya ya kan, ujung-ujungnya ya kan. Dong ke entuk. Hah? Dong. Gak enak. Hah? Enak. Enggak. Kung anu. Kung wayahe ngetok. Lek Sarmi. Loh. Coba dikit. Waduh. Hai. Mulai meladen. Kok ngene lek Sumidi. Jarwati.